Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning kene kita arep ngambil drama sing judule Aku nek kene dadi Bruden. Aku dadi Cempluk. aku dadi Cahyadi lan iki pitikku Yusuf. Aku dadi Lestari. Lan aku dadi Nursola. Aku dadi Samsina. Aku dadi Diamond Sugi. Monggo cah disekecak. DJ Mario present. Ingin kawan monolita cah bagus. Aku ngenteni tekanmu. Wes, Sob, Yusuf, sing seteker, wes, sesuk mana ya? Wes, tak bubuk-bubuk di sini kandang. Lerok babon rasa kawini ya. Kok ndak marai lemes, kok ben tareng menang, marang PDI sapa? Bajarwo. Oke? Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Sob, Yusuf. Kan apa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, Pak Kadir loh. Yang saya lagi kalau kita Yusuf. Astagfirullahaladzim. Cahyadi. Yang kebaton cah. Apa arep motor pisan iki masih ati iki. Kamu kope, lekmu judiu. Nggih Pak Kaji. Ora ngomong tok nek dilakoni. Nggih Pak Kaji. Perilakumu iku sisa diarani kafir. Nggih Pak Kaji pun kabeh berkabar pisan nggih. Mangkane dari omongan Gusti Allah ben diparingi gawean sing halal ora kok ngene iki. Nggih Pak Kaji. Wis tenan janji, belum salat kok. Nggih. Wis jangan salat. Mangke kula nyusul mawon. Nggih. Tenan lho. Nggih. Awas iki janji ra ono. Tak ketok dulu. Nggih nggih Pak Kaji saestu. Ya wis assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana prenda pikir dalem niku wong tuwa kakean cah. Kesan. Modal Pak Kaji. Yang saya buat Pak Kaji. Awas lho, apa ngrasani salatake. Wah, bilang kita kalau main kok Sepi piye? boten Pak Kaji dok. Ya Allah. Gulumu iku. Tok. Nggih Pak Kaji pun. Nggih, dengan perhatian Pak Kaji. Ya wis salat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari ya. Oh. Jan. Piye yo? Aku sakjane yo isin lho, Sob, karo kajine aman lho. Piye yo? Tak ibadah dhisik ah. Mbok yo tak dandal stil. Wah. Tak nganggo baju koko. Sarungan resik. Kambian koko, tan ketua resik, dan bocah kok dhewe. Ah. Jadi kira, kambian koko, les sik. Jangan masjid. Ya.
Den, Bro Den. Aku iki wis sadar lagi dosaku wis akeh karo menisan ndengakno pitik nisan Den. Tenan. Cahyadi. Salat sing bikin pitik menang. Kan omah mobil pantai. Wah, mana apa? Wis tak kasih. Ya. Rasa apa? Rasa saya. Tenan to iku. Wis temenan tuh itu. Wah, rasane kok aneh ngono. Aku lagi sih. Oleh kali. Mau? Yes, ayo. Ayo. Wah, pantai Broden iki penak temen yo, rasa sayang. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekon dino, coba dime. Ini lho, sapa kon nama untuk proposal kanggo ngapi ujit kuwi. Lah yo, dikas ki akin arep wong apik lho. Arep sregep sengalo mejen. Arep dadi wong alim. Lah yo seneng to. Nek apa masjid resik, api, malah sing salat musuh. Lah iya, sekarang jago nang dilarani. Ya. Sonor. Saya jenengku teh dadi soleh lho. Wah, bayangin jadi capek penak temen. Aman dunia akhirat. Guys, lho, mana ya? Bakso. Bakso. Kenapa dia? Kasih para mengamu ada bayimu karo bakso saja. Bang, cek, omang gak kembruan ben tamune sing dolan ki tahu. Anakku lah kesini saja. Terima kasih. Kok ta? Ki kangen itu belum. Biyen pas di bojo orang mana? Saya kira di bojo malah mana? Oh, Wis bocah ra wis. Saya jalan. Jiku. Apa yang enak? Rokok minyak jenggo, miring penak itu monggo. Wah, cok. Tapi menang kalangan, wah. Dan uripku ki koyo bakal gawe pemerintahan itu. Dan enak temen sok. Arep rokok tadi. Parah ya. Iya, cara pitikmu menang atau kalah? Dari Cina. Oh, Wes cak aja ngomong ae. Aku ki mau takon pitikmu ki menang atau kalah? wah, suaranya kok atas gitu. Kado sakit, dicor semen. Yang menang itu jelas menang loh. Ini berduaan. Don, itu saja loh. Ini kurang lah, Loh, tak boleh loh. Enggak, iki sampai sih bakal pitikmu. Saya kudu apa nang gawe ki nang mereka malah pitikmu. Lagi pitikmu ndak. Anu kanan. Aku ki yo kahanan jawab nangin rayu bukri to. Anu kanan singane, meneh. Oh, ora ngerti. Wah, apa galau tambah ayu loh, Jul. Anjene ayu. Weh, malu nih loh. Bisa berbuat dengan
Mas. Apa meneh iki Samsina iki? Wong dateng elok. Pikirane tanggap. Ah, iya iki nang Jerman iki jenenge Angela Merkel. Iki dadi koncone. Tapi sayange wis siji. Uripe kono Indonesia. Dadi ora kompen, dadi yo mumet ae. Ah. Ora ana lesta. Ayo. Elah, kok cetak lese. Wah, jangan apa tuh cak gila nih. Iki lho les. Aku sampean kok ayo temen lho les. Kalah, iso ngomong gombal wae. Gombal apa ta les? Kini ki kak wis ket SD, SMP, SMA bareng tau. Les jodoh tau les. Halo. Iya, aku lagi jodohmu. Nang gombal kuwi. Rano kok ta? Bocah, aku lihat sih. Aku ki arep ngomong les. Ngomong apa? Anu les, anu Oh, nah apa? Anu les, anu boleramu. Jangan cepet. Ini kita anak perlu deh. Kita ora. Sido les. Tapi anu les. Anu ya apa les? Oh, nah. Iki les. Aku mesti tanya. Alah, wis tak baca. Dhewe ngene iki ora level cah. Aduh sob, kan nanti sob. Aduh sob. Aku mari diputus no sob. Aku patah hati sob. Aku saiki lagi broken heart sob. Wah, piye yo sob yo? Ah, pala ngombe banyu dhisik esuk, tau masuk tenan pikir. Mar ngono. Mbok boleh opo? Kene oleh judul sing anyar wis dibuang sayang. Jangan sayang. Aku harus mengambil keputusan yang masih tinggi. Pandangan pertama awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang berlalu.
Kangen ya Allah. Wes, ngene gampang nih. Ngene. Bagus.